Mas jane iki sampeyan iki sayang karo aku tenan apa ora? Sampeyan iki yo tak kowe iso apa ora paten iki lho. Iya lho jenenge gandro kok ya. Aja kesuwen. Manismu kanggo jiwa yen diumpamakno sliramu dadi kompor aku bakal dadi dandange supaya aku iso metingkring ning dhuwurmu ya wong ayu. Ampek Mas. Kok ampek piye to ya Lah diangkat. lho anjas moro kok sampeyan iki ngene aku tak jagani nggih tangan ngono lho Dik. Jadi iki sing dadi anjas moro aja kuwi lho Mas. Awakmu ya sing kenes nek mlaku yo ngenak. Iki to Mas. Dadi ya wis kenes. Aku ki damar wulan Dik sampean sing anjas moro kok ya. Heeh. Ngono iki ngomong kok Mas. Sampeyan ki yo tresno aku yo tresno jenengan kok ya. Iya. Umpamane ibarate sampean dadi apa? ambulan, aku bakal dadi sopere. Mayite. Terus apa Mas? Mayite kae lho. Oh, kae. Terus apa nih Mas? Umpama aku dadi kowe dadi kembang, aku bakal dadi tawone wong ayu. Lah tawon iki nek ngentup-entupe keri, lah nek kowe butuh ngentup liyane mosok dadak njupuk rono. Kowe to meneng aku ki lagi ngrungokno lagi mesra kok malah mbok Senengane ganggu ki lho. Kowe cokane kurang kenes, mbok sing kenes to mbak mlaku rono rene koyo ditagih mekar di dhuwit kae lho. Rada jual mahal Mas, wong wedok ki aja terlalu. Ora jual mahal, pancen critane iki Anjas Moro ki seneng karo Damar Wulan. Dadi ngetrek ngono. Iya to, mbok bakal dadi bojone kok. Ngono iki ndek bengi ngomong. Sampeyan nyepeke karo aku kok karo kono. Ben game contoh manten. Agawe rucite gale Aku ora iso turu tekan omah. Anjas Moro ki wonge kalem kok iso. Lho, lha jare kae ngetek. Yo ngetek ning kalem. Pancen ki Anjas Morone bar delok suminten edan. Jadi ki sing bener sing piye to Mas? Aku kok sak dibungoki pake lho, kesuwen. Sing apik rene Sing mesra. Sing mesra. Heeh. Sing mesra. Ora apa kang sinadya wis to meneng manut karo aku wong ayu Dipanggu. kae dilengono sing ning dhuwur kaya ana apa wong ayu Wah, kae ana bulan Mas, padane kok. ora nek apa-apa kok Piye to? ora nek apa-apa kok mendung ana lembulan Goblok. Jenenge sandiwara ketoprak perumpamaan. ya pancen bener kandhamu wong ayu kae rembulane dibarate kaya sliramu ya wong ayu Aku kaya bulan Mas, terus sampean kaya apa Mas? aku ya kaya bintange sampean rembulan aku bintang Ora kuale. ya ora to Lah, aku cilik lho. Lah, iya. Sampeyan ki mulane sing gedhe. ora apa-apa aku nek didelok kok sedotan ya kaya cilik Iya Mas kaya Cina. Cina ya kok kacang to Cina gosong. tekan ndi Mas umpama mundut romi senadyan kang masmu karo bapakmu ora setuju ning aku tetep ngugemi apa kang dadi tresnaku karo kowe wong ayu Matur suwun nggih Kang Mas, semono uga aku Kang Mas. tartamtu tak tu ruti ibarat wong numpak prau lo mampatan po wala ing madyaning jala nidi
tresnamu mung kanggo aku ta wong ayu. Yo tenan to Kang Mas. Tenan ya. Tenan pokoke. Aja nganti tresno karo wong lanang liya ya. Ora Kang Mas. Tenan. Anjasmara, kakang sing teko Anjasmara. Kurang ajar. Ngalih. Sopo? Sentot. Sok lali ku aku bolong MC nek sore. Kowe kok tak tembak. Damarmu. Kula damar wulan. Apa kowe iki orang rumangsan? Kok nganti kowe wani-wanine mlebu ana ing taman kepatihan? Kowe apa ora ngelingi yen aku karo adikku ki anake patih kang minul yo ana ing Kadipaten Majapahit. Majapahit tenan to ora iki kok. Mas, minul yo. Kok jenengan minul iki piye to? Rama Sela Gender. Selo lu gendar. Lu gender. Oh, selo gendar iki dalane elek jare kok ya. Rama Lu Gender kuwi patih sing minul yo ana ing Katon Majapahit. Kowe aja ngel. Ora Kang Mas. Kowe wong lanang moto mlorok ra dedeleng jidhok. Kowe iki mung plekate ana ing Kadipaten Majapahit. Kowe iki mung gedibal. Nyapa kowe arep seneng karo adikku? Ning ya gene wong kula nggih pancen tresno kalih adik panjenengan. Ora iso tamar bulan. Saking menapa? Yen kowe nekat, kowe tak pateni ning papan kene. Nuwun sewu boten ateges kula niku wani kalih panjenengan. Banjur terus kepiye? Ning niki mergo tresnoku karo si Anjasmara yen pancen jenengan ngajak perang kula nggih wani. Kowe ora kena tak kandhani kanthi cara sing becik. Lah njalukmu kepripun? Kowe ndak iso tak elingke. Ora bisa. Iki jalukku. Ojo Kang Mas. Aku terus tak karo Kang Mas. Yen ora ngerti. Atas sing kulit kandelek putra ana ing Majapahit. Wakatan diri. Ojo melu Ojo botate. Tresno karo adikku sing satresnani. Iki opo? Opo ora ana wong lanang liya? Kowe iki wong adikku siji-sijine sing tak tresnani. Gose adikku nangis iki lho. Kurang ajar. Mumbule karo Malik. Lah gak iya karo aku. Oh, Ya mati sih. Ojo to, Mas. aja dicolke, aja dicolke. Ojo dicolke Kono nek maksudnya. dicolke ku mesti nyokot. Kono lho gua kono wae. Iki aku ngerangket ngono sliro.
Waduh, mau ora iso, ora bisa. Piye, Ancos Moro? Kakang Mas. Lah nek kono tak culke ya ngono wae. Mesti ngajak perang aku meneh. Kakang, aja ya kakang. Aku restune ya kakang, restune tenan ya kakang. Tenan, tenan direstune Tak Kang culke. Mas. Direstui tenan to Kang Mas, ya Allah. Kakang sabar wae. Awak dhewe sida rapi ya. Heeh, Mas yo siap pengorbanan. Aku durung akeh bakal tak aturke Rama selu gede. Nyawak dhewe bakal dilakoni karo Rama ki piye? Wis to aku yakin yen Rama mesti ngrestuni awake. Kasumakaken bojo dumateng kanca-kanca kadang-kadang pademen langen samana katuran minggah wonten sasana pepanggongan. Monggo Bapak, dene minggah wonten mriki boten menapa.
Tata kemriku Mbak nggih.